enake. Damar mati mulya. Siti lunga pasar sapi mati Semar mendem do re mi sol wis prawan kok sik ngompol mirot nek sing nyoting clanane mlorot. Waktu terang bulan udara bersinar teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama aku duduk dengan tenang, datang kawan saya Cak Ucok itu namanya. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak, panggil satu taksi kita sorak bersorak Tanjung Perak tepi laut mancing iwak oleh welut katok cilik keciliken katok gede gegedenen paling enak. Pinter wong kene pegasane. Menek ondo tiba geblak nemu rondo bokonge sak emblak. Pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula. Selikur April dulur iku hari Kartini, mulane kita kabeh wis memperi iku ngono pahlawan sing jati sing baku ngentasno derajate kaum habis gelap terbitlah terang perjuangan Ibu Kartini penuh semangate berkobar dalam api perjuangan ngentasno kaum putri teko alam ponin buktine sakniki wis kaleksanan perjuangan Ibu Kartini
dadi kenyataan persamaan derajat selaras lan sepadan wanita bebas berbicara kelawan saran berantas diskriminasi dulur uga berantas kebodohan wong wedok bebas berbicara kelawan saran uga bebas berebut kursi kepemimpinan sing penting lewat jalur hukum perundang-undangan. Ayo Mas. Sekali lagi. Jos. Ketok ngithik kecekel tangan. Ayo kalem-kalem ae. Adik main kok Joblang Sari. Dioper sing enak. Aku tahu duwe irunge mancung gak kepethuk sedina atiku bingung ngajak nang pasar ditukokno kalung tak jawab kon seneng dik aku sida mbambung ngono iku sal cewek celana karo kambiku lak sampi entek bareng aku wis ngono iku kok nek tak pikir awakku kuru sida dadi bojo man gantengku yuk painten ketiban cendelo namung semanten piaturku nek ditinggal awe-awe Budi Wijaya ibu rane ngitung titik kendal kaline wungu ajar kenal karo aku lelene mati ditutuk nganggo walesane suwe ora petuk ati sida remuk kepethuk mung suarane ya jangkrik ja apa kon ha nek niate kon lanang aja ngono wis potongane kok sumpele padasan kon lek jageger aja ngono caramu padha wong dik padha gedene ayo aku iki malah nyanyi sih cok lek kon ngejageger ambek aku aja ngono caramu lho arek iki karo kawitane ben enak-enak nyanyi aku iku mah nyanyi dik lah kon jangkrik-jangkrikno aku iku man oh termasuk awakmu ngersula gelo ya kok ora gelo ngono nek ibarate kon ambek aku iku kanca ya nyanyi sing enak lha apa kon nyandak-nyandak jangkrik nang aku oh aku ngerti maksudmu wis gak jangkrik Ucok ganteng Ucok ganteng sayang setitik anake wong gendeng
kon ngarep wis tak kandhani lek ambek kanca sing apik. Iya, Cok. Aku itu termasuk aku lak ngelem awakmu sih. Kon tak lem ganteng lah yo seneng. Seneng apane mburine kon ngelokno aku gendeng. Kon ro nggone wong gendeng. Lho, nggo ndi? Nang gone Menur Surabaya. Nggo Menur. Pirang taun kon nggo Menur? Ya suwe ana 3 tahun. Lho, kon wis 3 tahun aku rong dina gak jangkep. Berarti sing gendeng kon. Aku nok kono dadi mandor blok. Dadi mandor kono. Termasuk mandori. Lho, kon mandore wong gendeng ya kandhani wong gendeng kok. Senajan gendeng ora tau ngamuk. Omong aku ora tau mbojo. Esuk-esuk kalungan anduk. Aris ganteng bojone bongkok. Bojone bongkok. Aris bojone bongkok. Ucok. Bojone bongkok. Bojo no omah kok mbok katut-katutno nang gone kene. Iki nyambut gawe, Cok, nyambut gawe. Bojomu apa? Bojoku nang gone omah kok mbok katut-katutno bongkok. Lah ya bojomu lak bongkok, Siris. Ya iya. Lah iya wong bojone bongkok. Bojone Aris bongkok. Masih bongkok aku se abot. Bojoku saiki mbobot. Nek tak priksakno nang gone pogot, Ucok ganteng bojone petot. Bojone bongkok, Petot, bongkok, petot. Senajan petot tapi yo seksi. Mbek wong lanang yo gemati. Ana ceket diwadahi cawi. Ucok nang mburi ngetengi sapi. Seneng kon lek aku ndek gendakan sapi. Ana grutek-grutek nang mburi sapi naik bengah-bengah. Lha apa kon? Nek gak kok tengi ngono iku. Lek aku gak ngetengi sapi kok. Aku gendak mek anak. Adi sapi nggo mburi ku anakku kabeh. Mulane delok anake sapi gak persis aku. Le masalah arek ku leng wana aku gampang melongo rek arek iku lho. Endi? Iku lho arek kudungane lho leng wana aku gampang melongo. Kudungan apa sih, Cok? Kudungan warna apa? Heran gak tau ndelok wong ganteng lho. Cara sapa kon ganteng iku? Riz, ya apa, Ucok? Iki awak dhewe pentas nggo desa Jumblang Jumblung Jumbleng kakekmu kono. Jublang Sari. Panitiane guyub rukun masalah Riz. Aku eling kancaku nggo kene Riz tok kancaku nggo kene. Kon duwe kanca nang ngene Jublang Sari kene. Sapa jenenge? Isa. Ucok. Isa sapa, Cok? Lho, ya Isa arek kene arek nggo wanteng Isa iku kancaku Riz. Ganteng. Ganteng gak beda ado ambek aku kok Isa iku. Isa niku ganteng apa mboten niki? Dalam? Oh, ganteng iki jare. Ganteng putih kali Ucok. Oh, ganteng Isa. Gak domo ya no kene. Ganteng putih kali kula Isa kali kula ganteng putih. Ganteng putih. Lali-lali yo eling ta. Ayo ndang balekno rek, wis suwe iki. Dibalekno apane? Dhuwitku balekno. Lah kok mangko delen ndi lho dhuwitmu? Oh, dhuwit dhewe lali. Oh, dhuwit dhewe are lali. Lah mang mbok delen ndi Ucok. Riz, arek bagus ambune lebus. Masamu wedhus sambute lebus iki. Riz, nang balekno dik wong ganteng. Apane? Dhuwitku. Aja dik lali-lali wis suwe lho iki. Lho. Seta. Lah mang dhuwitmu kok delen ndi kok takokno nang aku ae, Jal. Lah iya mang tak dekek endi ya, Mang? Maksudku dudu dhuwit sing tak Oh, termasuk awakmu nang gone kene ku nage. Lah ya lek kon eling ya nage Riz, tak tagih. Termasuk nage. Iya. Aku melok takon ambek awakmu. Iya Riz. Aku biyen utangi nang ndi? Nang omah, Dik. Lah kok nyau nage nang gone ndi? Nggo embong. Rumangsamu wis kepantesen ngono iku.
Wes kepantesen kon mirang-mirangno Cak Aris. Kepantesen kon koyo ngono. Heh. Leris, nyileno ndi aku biyen. Kok tagihno kene termasuk ngisir-ngisir panjenengan kon. Lah wong ditagih kok muring-muring sliramu, Dik. Kon niku nagih yo nagih, Cok. Sing sopan ngene lho tak contone. Ya apa? Mas Aris, yatrane sampun wonten ta. Ngono lak sopan. Ngono ya? Iya. Mas Ari, yatrane sampun wonten ah. Ya sepurane saiki durung ana. Alah ya padha ae gak nyaur iku. Mas Ari, yatrane pun enten ah. Pungkasane dereng enten pepo. Wis nah saurana. Apa? Saurana dhuwitku. Iki gak ana duwike. Kon durung iso nyaur. Aku gak iso nyaur, terus terang aku gak iso nyaur. Ati aku kok lecen kok hina nang ngarepe wong nonton kabeh. Riz, negara adalah negara hukum. Waduh, melit temen omonganmu. Halo, Gu. Sampeyan ngantuk ta, Gu? Hutang piutang dinaungi oleh naungan hukum. Bener. Umpama utangku gak mbok sauri, terpaksa aku lapor, Riz. Oh, dadi aku perkara utang iku mang kok gawa nang gone jasa hukum. Diselesaikan dengan cara kekeluargaan gak kena aku menempuh jalur hukum. Oh, tadi kaya ngono. Iya, aku kate mbok laporno polisi. Tak laporno nang Kapolsek. Kaploksek. Iya. Kaploksek tak Kapolsek. Iku mang kenceng Kapolsek. Aduh. Aku kate kok laporno nang gone Kapolsek. Nang solusian iku. Kepolisian iku lho. Oh, nang gone Bapak Sanusi. Sanusi matakmu kuno. Oh, Bapak polisi, Riz. Ucok, kon tak kandhani ya. Heeh. Kon ngerti nang gone tahanan sakmono kae iku. Ero, Riz. Iku gak wong salah tok dihukum, Cok. Lho, masih wong bener nek keliru ngomong, termasuk dipidana dihukum. Kon gelem dihukum kaya ngono. Lho ya Riz, nek salah bicara utawa salah jawab bakal dihukum ambek Bapak. Bakal dihukum karo kamu kok kon ya wong bodoh, wong gak ngerti. Kon nek sampai keliru ngomong dikecrek mlebu nang gone tahanan, anak bojomu mbok ingoni apa, Cok? Ayo gak ero, Riz. Kon dihukum. Lek aku salah ngomong dihukum, Riz. Ya iya. Kon termasuk gek ngelingno aku, Riz. Termasuk aku ngelingno awakmu. Iya. Ngene ae wis ngene ae. Ya apa ya apa. Saiki tak praktekno kon cek nek gak keliru nang gone kantor Cek gak polisi. keliru menghadapi Bapak polisi utawa jawab pertanyaane Bapak Betul. polisi. Saiki umpama aku polisine, Dipraktekno aku mbok wuruki. kon sing lapurno. Aku sing lapor. Ya, Saiki Aris. Kak, besok riyo ya. Ya saiki ngono lho, Cok. Oh, kok gedeng aku. Lapor saiki ya. Mbok. Lapor saiki ya kon lapur sing sopan. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi. Jam piro ya? Niki jam 6 pagi, Pak. Jam 6. Kantor polisi durung buka. Balik. Dereng buka ya, Pak. Balik. Polisine durung buka, aku tak balik. Karo polisi kantor polisi durung buka. Selamat siang, Pak. Ya. Jam piro iki? Jam 12, Pak. 12. Nggih. Istirahat, sholat duhur. Pulang. Balik maneh durung buka kantor polisi nih. Gak ngerti wong istirahat, makan siang terus sholat. Selamat sore, Pak. Sore. Iya, Pak. Mau apa? Mau lapor, Pak. Sore iki jam piro iki? Jam 5 sore, Pak. Jam 5 sore. Kate mulai aku. No omah ono kerepotan. Balik. Polisi ini lo kaken penggawean ta ya apa jam 5 wis mulai. Gak ngerti kerepotane wong, masih polisi ya repot. Polisi buka jam piro? Laporku kapan iki? Selamat pagi, Pak. Selamat siang dan selamat malam, Pak. Kok mbok rangkep sih? Alah mesisan wong isuk ya ge burung buka. Awan istirahat, sore wis mulai. Lah terus laporku kapan? Saiki ya apa karepmu ya apa karepmu? Aku sing dadi polisi. Aku sing dadi polisi. Ana polisi kok gembuk ngene iki. Kon nek polisine aku awas kono jawab salah tak tuwunyo kon. Nggawa bedil. Gak nggawa gothek kan gepuk gegermu. Ojo pringas-pringis kon tak. Saya adalah polisi Republik Indonesia. Maaf. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir kon kate ndongani sapa kon niku Kon niku lek lapor ya ngucapno selamat pagi ta salam. Lah apa kon salam rumah samu kate tahlilan. Cikne sopan ngono lho. Ya gak sopan nek Pos lira digawe, Dik. alah-alah kaya wong temen ae kon. Permisi, Pak. Monggo. Kon iki lho nang lapura ya Allah kapan lek ku ngepuy Aris iki engko. Cek sopan ngono lho, cok-cok. Wangele rek. Wis elek ngrepoti. Ket biyen nak elek. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi kakekmu iki wis sore kok selamat pagi. Jam pira iki? Jam 3 sore iki kok selamat pagi ngawur kon iku. Oh, pagi. Sapa kon? Kula Ucok, Pak. Ucok. Nggih. Ucok teko nang kantor polisi kate lapo? Badhe ngelapuraken sederek Aris, Pak. Apa? Masalah ini ku utang piutang. Aris ndek utang Ucok. Nggih, Aris ndek utang Ucok mboten purun nyaur. Aris gak gelem nyaur. Mboten purun nyaur. Mbok laporno polisi. Bener iku cek kesauran dhuwitku ndak. Tapi Pak, ngapunten. Apa? Ngapunten, Pak. Apa, Cok? Aris menika utange omah nggih kathah, Pak. Lho saknone rek. Anake sik cilik-cilik. Lho iya aku eling Cara Bahan sing bondak kuno sapa kuno? Adek Aris niku awake kuwuru, Pak. Iya. Kurang mangan, Pak. Omahe gendhe lho kate opo. Masalah Gendhe kate opo kate abiyuk, Pak. sakno temenan. Nek metro mun dihukum, Pak Ya nggih. Pak puasa banda. Dadi lek Ucok gak mentolo ambek Aris. Nggih, kula mboten mentolo, Pak. Terus Ucok apa Aris gak sida nyaur? Mboten pun kula ikhlasaken mawon, Pak. Polisine goblok perak rek. Gak perlu nyaur jane Aris iki bulet tadi. Kon lek niatin dhewe utang Dik ya sahur ana. Umpama durung duwe ya tempo. Nyele tanggane dilek gawe nyaur aku. Lah wong kon gawe 3 tahun lho, Ris. Lah ngono adek aku kok laporno polisi. Hukum iku gak gampang, Cok. Ngomong masalah jalur hukum. Pasale piro niku? 351 jare Iwan. Iku lak pembunuhan. Oh, ngawur. Main nang kene Jublang Sari, wis gak usah guyon-guyonan. Gak usah guyon ya apa tukaran akatene. Lho, ya guyon. Koncone dhewe iki akeh, Cok. Kanggo menghibur. Lha apa iki? Hei. Ngamek kacang. Dek. Gowon kabeh, Dik. Kok dagelane gowon pisan. Lah iya kok cek utune ana terong gawa terong ana kacang gotek kacang. Iki salon iki gak kon go mulai pisan ah. Lho Cak Raos. Raos matamu ngono. Lah jenengmu sapa? Rasa. Saka Rasa lek dibasakno. ketara kon gak tau sapa lahar. Kotekku goblok. Ket mang gak mbok tok-tokno. Lagar masjid. Lah iya, nang kene iki wong kene iki akeh wong Islam. Akeh wong Islam. Kok ya sing sungkan ndelok wong sakmono akeh iku. Sungkan sing dimaksud. Lah ya wajibe ah. Nek kepethuk dulur padha muslim iku ya apa? Kudu uluk salam. Lah iya. Sok malah guyonan sini-sini wong ae kok. Lah isin lah apa wong gak muda kok isin. Lah gak mudeng ya apa wong aku dhewe sing ngrungokno. Le, kok wis aja tonton dhisik kok. Hei, dhisik. Kok tak gawane mulai ae. Lah iya. Kak ngono sih rek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngene lho ri cocok ya rasa. Aja mriki. Maringis. Wong sakmene akeh seneng nyanyi. Seneng nyanyi. Nyanyi sing sekirane membangkitkan gairah. Gairah lapo so? Gairah untuk semangat. Bae gairah iku bilahi. Lagune mantur es. Mancur. Sing brentik iku lho. Mansur. Lah iya. Mansur. Wong Mansur mantur. Kau bagaikan
Nanti. Ono nyanyi mbok suraki kok samudara. Saking haruku ambek suaramu aku hanyut. Termasuk seneng ya senenge kok keplot dari doro ae. Tutuk endi mau? Tutuk perapatan Dawar. Rawana menculak menisuk menyogok Dewi Sinta tak sogrok raimu kon dari tangan teneng Sirama enak suaranya arek iki bapakku lho. Susi kelaminnya biru. Kok susi sih? Kursi. Ya apa sih sing asli? Kursi pelaminan. Kursi pelaminan, Mas. Iya. Wangel ya. Sik limoe, Mas, limoe. Aku bukan rasa lagi. Kini namaku ku ganti. Biar keren, biar seksi. Ahmad Dhani. Ahmad Dhani. Sip kon. Aku bukan Aris lagi. Namaku segera aku ganti. Asik. Biar keren, biar ganteng, nama Arisku ganti Arya Dwi Pangga. Aku Sing enak. bukan aku lagi ganti. Iya. Biar keren, biar gagah. Anjing Gila. Persis. Kok iso ngono sih? Lah apa anjing gila kaya awakmu kon mang sapa? Ahmad Dhani. Ahmad Dhani. Lah awakmu Lah apa aku anjing gila? Aku bukan rasa lagi. Kini biar keren, biar seksi. Jenenge Baki Sanjaya. Aku bukan Aris lagi. Namaku segera aku ganti. Biar keren, biar ganteng. Bambang Irawan. Lah apa sih? Enake. Durung nyanyi kok enake. Kaitan sama ya apa kaitan? Kaitan Aku. nyanyi lagunya ya? Ya apa? Wis seru kok muruki kepinteran. Aku. Wis seru. Dari takon. Wis seru. Wis seru. Durung ngomong wis seru. Assalamualaikum. Ayo. Aku bukan Ucok lagi. Namaku akan ku ganti.
biar gagah, biar keren. Wey, Beri. Ini ayo. Ini bukan Taji lagi. Namamu segera aku ganti. Biar keren, biar ganteng. Nama Tajiku ganti Teledong. Iki duduk teladong ngenyak wong Kan mbok yo ndelok aku bukan Taji lagi. Kini akan aku ganti. Asik. Biar seksi, biar tampan. Umbel ndlewer. Ngawur kono. Wis ora ngurusi awakmu. Arek ya. Ora ngurusi awakmu. Lah ngurusi sapa Riko? Ngurusi sapa? Alah. Aku jange nyambangi sawah. Sawah. Sawah? Iya. Lah kok tutuk kene? Lah iya. Ku nang sawah kok tutuk kene? Lho, sawah kombo ya? Oh, sawah ombo. Sawah kombo. Taji wong sugih sak desa kene. Lah iya, potongan penuh saiki waduh. Apa Biasane mobrot-mobrot. Saiki so. Rungsep. Lho rusuk rumasamu barongan rusuk. Wong sugih macak rungsep iki gak apa-apa. Mergane sugih. Lah ya ngono. Kan begitu ya Iya. Kok nek ro soge ngono di ndelok kancangmu kaya ngene mbok ya rada prihatin. Ngenane disambati anakku gawe nukono kathok ae lho gak iso tuku. Lah iku salahmu dhewe. Lah mangkane kepethuk mumpung kepethuk peno, mbok aku iku diutangi. Salahmu dhewe. Wong nek wis mani rabi kudu nyambut gawe. Lah ngono sing cocok. Lah nek kon gak nyambut gawe, nyiksa batine arek kon. Lah cocok iki Gak masalah iku tok, Ji. Apa? Saiki ku lho, ana duwe lho, kepengin ndolek LPG wangel setengah mati. Encene sampet tok. Kon sing ngare ngempet iki. Aku cari bati akeh kok. Lah botomu ngempet LPG gaya apa? Ayo, tak gawe cari bati akeh aku. Bati akeh. Termasuk ditimbun kok didol maneh larang ngono maksudnya, Go. Iya tak timbun. Oh. Mari tak timbun terus bocor Utang ono, Go. Kuci. Ngomong kebenaran. Rasa utang Kaya ono. diutangi. So. Iya, suwun, meneng wae. Iku Iya, nyosok meneng wae. Ya. Wis ora usah utang, tak kei jumenung 3. Mbok kek ya, Ji. Iya. Matur suwun. Blok-blok aku Lah Taji. iya. Wah, aku kok. Potongane sawangane mingkup Jawa. Mingkup rumasamu. Lah kok aku kok. Temen Mas iki, temen iki. Iya. Gak nyauri ya iki. Ora. Kok nek nyauri mbok tagih awas lho ya. Ora wis. Pek-peken. Los saiki. Los. Temen? Iya. Alhamdulillah. Apik, Ya tak dongakno panjang umur, seger kuwarasan. Aja dibuka nek gak wis aku adoh. Lho. Gak oleh dibuka nek gak kon ado. Iya. Termasuk apa wis sepenting gak nyaur. Lah iya, api aten-atenane. Taji kula anak wong gendeng. Kok Anake wong gendeng iki. Bapak lu pak gendeng banda pokok dikek duwe. Iya. Saiki ngene. Iki siji didem wong telu. Ojo komersil. Pokok Hitung mersil. sama rata. Lah iya. Aja sampai korupsi so. Iya ya. Aja kuwatir. Bahasane saya sekata ngono lho. Iya. Pira-pira ya didem sing rata so. Umpama 1 juta didem wong telu, pira dang? Ucok. Taji ku mamari ki sambar bledek ta ya. Lapo. Ngekei dhuwit. Lah ya. $2. So, kon mang tak omongi dadi wong aja gampang korupsi. Ternyata kon tak elingno gorong iku wis korupsi kon. Durung-durung kowe korupsi. Lah, jeneng entet kon bukan. Riz, Cok. Aku ge cilik gak tau diwuruki dadi kompretor apa? Kemrotor apa? Koruptor. Iya dadi koruptor. Kon tak kandhani.
Ya amplope sing buka sapa? Aku. Lawakmu sih. Iya. Saksine Aris lah garo. Garo. Aku Iya. ya garo. Lah ana 2000 iki kabeh. Kon-kon aku dianggap tletong. Lho iya. Dibales carane. Pokoke Ganti ngandani ya. Heh? Pokoke kok ngene lho. Ya. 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 Ayo. Apa iku, Mang? Heh? Apa? Aduh, kok tak WA. Hah? Ya. Arab. Awak dhewe kudu iso ngelingno tadi aja sampe awak dhewe kudu iso Roe. ngawur. Rumah kamu nang ngene suruh iki. Mumpung ana dhuwit. Ayo suara. Cok. Hei, Mas. Om, iki wong Cina ta? Endi? Iki. Ndelok potongane ngono mosok Cina. Kok raine abu-abu? Lho, abu-abu. kok gak abu-abu, Dik? Iki gak abu-abu. Iku kena graono. Iki gak abu-abu anggitamu, lorek. Kok klawu? Masalah, Cok. Iki lho arek wedok sing ayune putih mulus. Umpama bekakas ngene iki ya. Bekakas ngene umpama tak ibaratno ya. Iya. Tak ibaratno gedang susu. Gedang susu. Gedang susu dionceki sret. Sret. Dionceki sret. Sret. Ilang gedange karek susune tok. Kon aja sembarangan. Apa? Kon nek gak iso mbedakno wong wedok karo tahu aja nggodho wong wedok. Maksudmu ya apa, Sob? Lho, tahu mau wedok iku ana bedane. Ono ta? Iya. Oh, gak ono, Sob. Lho, ana. Lek wong wedok ambek tahu bedane apa? Nek tahu digoreng sreng, Digoreng sreng. diwalik plek, Ge- tetep tahu. Lah lek wong wedok, Sob. Nah, ngene lho, Cok. Ya. Dadi nek tahu, ya, digoreng sreng, diwalik plek, tetep tahu, Cok. Kok mulut kok tahu? Aku ngerti maksudmu. Apa? Bedane tahu ambek bokong lek ngono ah. Bokonge wong wedok. Iya. Lek tahu diwalak-walik, diwalik plek ge rupa tahu. Tahu. Tapi lek wong wedok Apa? oleh bokong diwalik apaan tuh? Goblok kok. Stop. Apa? Iki ngono kok tak kandhani, tak kandhani. Arek wedok ngono ya nyese. Iya, ngono ya nyese. Gak kuat ambumu. Kok asu kok. Kaya ulos apa cekelane lunyu. Ibarate ngono mbote, Blok. Kok bote? Ilang gatele kari kenyil-kenyile. Ngawur ae kon. Aja terus-terus no. Kapik ku embong. Gak apik ya nang Masuk embong. nggo darek wedok nggo embong iku gak apik. Iya. Tanganmu yo mak-mak ae. Nyosor rek. Kon disumet bledos kon kok. Le mumpung nemu goblok. Oh. Kan tak kandhani. Arek wedok itu kan ini ya gak apa-apa. Nggo darek wedok tengah dalan iki kesuwen. Apa? Langsung ae. Lho. Maksudnya langsung diterno mulih nang wong tuane. Nek kon kepothok wedok ngene, kon milih apane? Aku ta? Hmm. Gawe digawe. Kon nek ndelok arep wedok ngene iki sing mbok pilih dhisik apane? Kok pilih apane ayo? Jelas raine. Jelas raine. Raine. Oh, goblok kon. Gak iso goblok. Oh, nah aku ya moh raine. Kon milih apa nih? Rai ayu gaya apa? Kon milih apa? Aku milih bokonge. Lah kok iso pilih bokong? Rai kon rupa milih rai. Iya. Nek rai walike ana apane? Iki rambute gedibal iki. Tapi nek bokong waliken. Iku mangtekku mang iku. Sampeyan sapa, Dik? Nama saya. Oh, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Indonesia. Iya, Indonesia. Nama saya Nana. Oh, Nana. Oh, Mak udunen paling ya. Udunen mari dipecet nak Nana. Dudu iku. Ih, badut iki kakek ngomong jembal. Lele gak kakek ngomong dilokno tambah. Iki jenenge Nana. Oh, Mbak Nana ngono ta. Kok ono Mbak Pala. Dorong mari ngomong. Oh, durung. Mbak Nana leho semer bakseng. Seng. Ono senge. Ngentut bae kok Melekan dalu. seng. Seng. Mbak Nana sale leho semer Mbak. Wes Om. Lah terus Jangan kakek sosot Om. apa? Sosot. Wong arani cocot kok sosot sih. Lho arek ayu saiki. Oh, bahasa Indonesiane cocot iku sosot. Ngarene ciyo mesium saiki. Aku nang ngene kate ngelek pertolongan Om. Oh, pertolongan. Oh, loro. Kobongan nang damkar. Hah? Lah lha apa? Tadi dijodono mami. Loh, gelem mo. Gelem mo. Lho ya mo. Lah lha apa kok mo? Mukae lho kayak pean. Sing kate dijojono iku. Iya abu-abu ngono. Abu-abu. Sampeyan iki wedi rabi ngono ta? Wedi aku wedi disontek. Aduh, wedi disontek. Disontek. Wah, rabi kate nyontek. Pentak kok. Takon aja, takon aja. Mboten.
Oh, disuntik ya, Yon. Kancamu paling iki kok ero nek disuntik. Disuntik ambek opo, Dik? Disuntik ambek opo? Lah mbek dom ya. Oh, dom iya dom. Dom. Dom opo? Dome bagu. Ya pering. Ya dom suntik wis ngono iku. Terus no, Dik. Apa? Aku nyaluk pertolongan. Sampean membutuhkan pertolongan kita-kita iki karena dhewe saged bantu. Kak pean. Iki ambek kita ae pean Kak. aku gak aku wis aku gak oleh aku tak temu kene ae. Ini lho, Kon Cok. iku nonton opo, Cok? Maksud sampean njaluk tolong sing model apa? Ya aku ngelek penginapan. Aku tak turun nang omah pean ya gak apa-apa ya. Lho, ngawur bojoku bendina nggawa cakar are. Tak sewa, tak bayar. Bisa apa kon? Winginane arek titip nang omahku peda motor. Peda motore dieker-eker ambek bojoku. Ojo, bojoku kereng, Dik. Bojoku kereng ojo. Namamu ya? Nang omah sapa? Nama pean. Nang omahku. Iya. Omah ndi wong omahku wis tak dol. Ya apa sapa sing duwe omah? Iki. Nah, nang ucok, Ono, nang Cok. ucok, nang ucok, Ono. nang ucok. Nang omahku jelas ya. gak duwe omah. Le. Bang. Kon elok nang omahku ya. Jare wong nang masjid kene ae lho. Nang masjid. Apa ya? Le, nang omahku Dik. Iya. Lek sampe nang omahku pasti beres. 2 wulan kes ngene meteng sampe. Loh, ya. Pelecehan kon. Ora. Ngarep wedok nang omahmu terus meteng. Wis rabi terus kos nang omahku. Oh, ngono. Penginapan nang ngono iku. Iya. Iya, nang omahe Taji nang kono. Sik ta aku koyo eling iku sing nduk YouTube. Omahe jembar kamare sak bajek. Reose kandel. Sip. Sampean mrono. Sok gitu. Ah, Oh, kuda iku. nek nang kono ana wong wedok, iku Iku pembantune. buruwe, Dik, buruwe ya iku. Babune Taji. Me ono wong iku to sih. Iya. Sampean pokoke mrono. Terus mari ngono ana gendera, Bendera. ngarepe iku ana gedhong werna polisi. Wis dibudal ana omahe Taji. Omahe cete golekno dhewe apa sing penting kon kok tutuk omahe Taji ya. Cete warna apa kok tak Warnane ijo. ijo. Loh, ya apa? Tambah iku kok ramil. Ya apa rek kanane elek rusak yo ngene iki wis gak kena didandani wong iku. Konaris. Oh nek nang omahe Taji tak kandhani. Lurus ae menggok omahe cat ungu lho. Cat ungu ya. Cat ungu. Iya cat ungu lho. Ungu janda. Oh, iku kerobongane Ludruk. Sebelah ya omahe Pak RT iku lho. Oh, iku ta. Ya, Tak kandhani lurus ngarep ana wite klopo gandol. Ya iku omahe. Gandol. Iya. Lek gak gandol berarti tutup. Ada loro gandole iku. ngarepe iku pokoke ana wae wis. Wis aku tak rono wis. Ya, Ya, dolek ana pokoke takono wong omahe Wataji ngono wis. Engko cek mau miku rene kok aja dikandani ya. Ngono, ah? Bersembunyi. Ya. Terima kasih ya. Oke. Terima kasih ya. Badut, terima kasih. Tak tenang ya. So, kon kok terus duwe inisiatif mbok jujukno omahe Taji ku ya apa maksud? Mangkel ambek Taji. Mangkel. Ya masih mau Nyelang. mangkel ya mbok gene mangkel ngono. Iku jelas gegeran Taji ambek sing wedok. Lho gak apa-apa. Kok di inisiatif iki kaya cara ngono. balas dendam Ya iya. Oh, Ya sing bener kok. Sing penting atiku wis keturutan. Iya. Lego, bales apa biji. Wis, ayo saiki nang kono. Oh, apa ban iki so? Kon kate nang ndi kon iku? Kon kok aja gopo ae ta? Abang iki loro apa so? Punya kira gak ngono. Dicaucok mole aku arek. Gopo ae. Abang iki Yo, apa? Ono apa-apane kok Taji sing tanggung jawab. lho. Apa ban iki ayo lho? Lah kon kok ngejak aku mole. Ono kok nanggap Ludruk. Wong wis ero nang kene kate ana banjir darah. Gegeran. Lho iya. Karo dodo kon iku tibae. Apa? Assalamualaikum salam asale teko grumbul balik ana grumbul. Rumah samu demit. Kon nek kate ndolek walang nang sawah kono lho. Lah apa kok ndolek walang nang kene iku? Berarti kono walang nang kene. Gak ono.
Berarti aku mulai. Mulya. Tikon. Beres. Bacok. Dejen badan mek bereng Madura. Ono aja sembarangan mek mbek wong Madura tak bacok cerok. Tak enggo-enggono dudu mati perkara tugel tetanus peno. Aduh peri rek. Borong, demuro. Oh, ring Madura. Engko Madura. Lah, Lho Madura. Madura Dima. dimut. Loh, Mut. Madura senep. kok senep ya apa sih? Gak ono. Kakek nangin dadi senep. Sumenep. Engko Madura sumenep. Dan badan kojok kurang ajar mek rong Madura kon tak bacok. Getno, bresen, getno. Bapak iku wis gano sing nyeseli gak apa-apa. Pisan rek pedet gulu ki rek pisan. Gano sing nangisi gak apa-apa, getno ae wis. Sabar sabar om. Om matane kon. Om. Oh niku wis ketok potongan ngene gawe gelungan, gawe rok, kok mbok celuk ngenyek kon terbacok. Heh? Termasuk ngenyek kon iki. Ngenyik kon. Ngenyek kon. Ngenyek kok ngenyek. Wong Madura gak iso ngomong ngenyek. Lah iki assalam. Mbok yo didelok potongan kaya ngene aja diceluk Ojo om. maju wong siji, ojo maju wong loro, maju wong telu. Mek wong Madura gak wedi ambek koncak. Ngene lho Pak D, sampean ngomong. Pak D. Aku kurang ajar peno. Sapa? Buk. Ngene lho, Buk. Sampeyan nang kene kono apa? Kon gak ngerti tangise wong dewek kaya aku. Wedok. Wedok. Ha iya. Ojane guyu ta, Buk? Wong wedok. Guyu. Gak usah guyu. Nangis tuh. Nangismu kok wae sing temenan Dedek. Menang peno. Menang. Menang peno. Menang. Culuk temen tak kuantem kon kok. Kon gak menang kan? Menang. Ayo menang kabeh. kalau dirukan ya. Awake bendol, ya apa? Awake peno nang kene iki nyarek apa? Engko nyare tanganak. Oh. Tanganak elang. Oh. Tanganak elang. Tanganak engko andi anak bini, aku duwe anak wedok ilang, Cak. Loh, arep apa kok sampai ilang? Arape. Arep. Hei. Arep apa? Anakku minggat tak kongkon kawin gak gelem. Oh, Perkara minggat gak apa-apa, masalah aku gak iso meteng maneh, Cak. gak iso meteng maneh. Aku kandungan. Lek, gak iso meteng so. Gak iso udele wis boron. Ya ora kok ngono iso meteng teko ndi wong iki lanang. Kurang ajar peno. Peno ndoleki anak peno. Anakku lunga. Gak ono SMS kono WA. Kakean mangan terasek Madura iki. Napa? Ambune kaya tikus. Asu. Hei, kurang ajar peno. Peno mek wani ambek ojo wong wedok. Apa to, Dus? Motone wedhus. Wah, ajem. Hah. Kono carengmu Tuku tuku. wedhus. Melek bedus. Nah, tuku cet. Melecet. Bosok kon. Wah, gak iso basa Madura. Hei, pelak ngocak Madura. Eh tak puri basa Ini Madura. keculak goblok. So, tak puri basa Madura. Ya apa? Book and book the book. Apa iku? Kate ngomong apa? Kon mek gak iso aja adik ngomong. Ayo. Kon mek iso ngomong Madura tak badai. Ya iso. Boso Arek sak minggu, seminggu, saulan. sebulan. Ah, jongor kok. Ngono jare peno ngomong Madura iso. Nemben sikatono dhisik rek. Ya Mek apa? aku pinter. Kok iso? Iso. Sedina, Sak arek, rong dina, 2 arek. Seminggu. Seminggu. bulan. 30 arek. Kate lapo kon? Ayo, Kate lapo? Kate lapo kon? Hai. Ayo. Jak macem. Aku masih mau telu mau ngalah-ngalah aku gak wedi. Ngene lho. Aku ngene lho, sampean ndoleki anak peno. Anakku ayu Jenenge sapa? Sanana Disco Semerbak Seng. Lho alah. Oh, ono seng iku. Ibu mau. Nana. Aku ibu Sanana. Oh, kon ibuke seng ta? Seng. Oh, berarti Aku roh. Berarti iki Nana, keng. Iki mang petuk aku saiki budal nang ngebrak areke. Lapo? Ingon. Hei. Ojo pringkilan kon. Ojo pringisan. Pringisan. Kok pringkilan? Kandhanono so. Aku bingung iki ambek anakku gak mulih. Anak peno iki mau, aku sak roku digawa taji mulih. Digawa taji mulih. Dicemot, digendong mulih. Ketoke anak peno kate di perasot apa? Apa iku? Perkosa. Perkosa. Waduh.
Taji tang mongso. Kate merkosa anak. Wong merkosa kowe mlingsik. Kok iso mlese? Taji, Aku anane rumah ngopo? Begitu nggawa, ate nggawa ganjel. peno mata saksi, Saksi mata. Si mata. peno weruh, Ro. Ngerti aku. peno tanggung jawab. Mikir sebelah guru. Kecipratan gede peno. Awas, awas. Kate ngamuk. Ngamuk aku ya. Ayo berangkat. Temen ngono lho. Berangkat Taji. Nah, Taji. sampai gebros. Arek iki nandir gak ditabuhi rek. Taji. Ojo dikira aku wedi ambek cabang bayine Taji, memang musuh bebuyutan. Ngoncak-ocakan reng Madura. Apa rek? Daging lok meleh tolang rok kolak. Mati saiki ketemu apa? Mati meneh ketemu apa? Makane Taji. Cocok so. Ngerti sembonane. Daging tak golak dire tak meleh. Terus mbok pokok melecet sumbu karo aku. Iki geger geden temen Iki iki jelas so. geger. Sing tak karepno ya iki. Terus ayo awak dhewe apa? Ayo manggon nang ngarep omahe Taji. Iya. Sing tanduk kon didelok kaya apa kedadeane. Dilok wong geger. Iya. Ayo, ayo. Wis tak mari tak obeni anu permari magrib kok pisan. Debo. Aja pringisan ta iki aku ketak. Rasane bojoku wong bojo. Bapak ta bojo-bojo tuwek. Masih lho ya. Rasaku mau lak gawa teken to pakmu. Rasaku mau gawa teken saiki tekene nang ndi? Tekene digawa sapa? Mbok Nom. Katu. Tekene gawa Mbok Nom. Lah kok mulai lapo? Lah kok mulai lapo? lho gak mulai piye rek iki anu. Piye iki lho? Dikangeni wong lanang jare mulai lapo jarene. Ya iku. Wayahe. Malam Jumat lagi lho wis wingi. Tunggaran kok eling omah. Kaeling piye to yang omah eleng gawe dadakno. Omah ndi? Iki Matane bidak. Wong iki ngono karo pelodrok. endi? Iki ta? iya. Saumpama. Kacu. Oh, Lha wong anune lodrok kok omah iku lho. Ngipi apa piye kowe iku? Lapo mole? Tak takoni. Dhuwitmu wis entek. Lah gak entek piye wong digawe seneng ya. Wong urip pisan kudu seneng. Lah iya ta? Oh, nuruti seneng. Ya iya. Engko seneng akhirnya seneng. Lah seneng pak disuntikno. Suntik. Lah sing digawe suntik iku duwe sapa? Lah duitku dhewe. Lah ndi dhuwitmu? Lah iki. Ndi dhuwitmu? Hah? Uang kok. Wong lanang teko kok ora tambah seneng pikire, tambah ngrasani. Ya jelas-jelasane seji, Taji. Kon nyambut gawe gak arang kadeng sobo purel. Jane aku coba Kok coba lek lara bojomu sing kok kon ngramut. Lho ya mesti no. Lah lha apa gak gendakmu? Lah lha apa gak gendakmu? Sing ngramut. Lungguh kene lungguh.
Tak tahu aku iku wis longgo. Longgo. Nah. Apa iku mang? Kacau. Kenawe aku wis longgo. Ini lho ya. Apa? Dhewe iki rumah tangga iki suwi. Terus Ojo gegeran wae. Kowe nek gegeran iku akhire rezeki adoh. Ngerti ya kon? Enggak kon bener kan ya gak mungkin. Aku jelas bener kok. Kapan kon tau bener? Nah, dia bener aku. Kapan kon tau bener? Dia. Dek ini. Sak bendino gak tau bener kok aku bener ae sih. Wes aku saiki njuk duwike. Udah ilang. Mangulo. Jaluk duit, gek bayar arisan. Loh. Lah, kita kan pamerno. Apa? Ora ada duit kan ada pemainnya. Kacau. Gane duwe piye to? Lah yo entek duit gen apurel sih. Lek loro ya bojone kok nek pemainnya. Dah aku iki ngelu. Kok dijondone cekot rasane? Oh. Piro sih? Piro? 100. 200. Piro iki? 300. Wes, nduk kene ae aja nang ndi-ndi. Lho. Lah iku kate ki apa? Ke bayar arisan. Arisan wis tak bayar kok. Arisan sing ndi? Hah? Ngene yu. Arisan sing ndi? Ngene yutem tak bayar kok. Lah gone Yudah. Ayo jak yang meneh-meneh ae ya. Lah gone Solikin. Solikin ayo meneh-meneh ae ya. Kin. Lele. Utangmu gone Solikin nek gorong kok kei kok. Wis saiki ngene. Piye? Ngene. Kin aku ditang aku piro kin? Acuy. Aku tak bayar arisan. Iya. Aja metu nang ndi. Lah. Lek sambat katuken niku. Aku katuk iki dengenane. Awas kon kathuk iku. Katuk iku piye? Tak nyocot. Alah, empuk. Kok aja. Bojo wis kena sariawan cocot. Oleh nyocot dikei duit pira-pira nyocot Gepeng aku ya. Ben tak pegat kon. Tak golek arek sing nyentir sedikit asoy. Alah. Gini lho. Kandani. Wis saweramu ku hitungan kok engko. Aja kate kok hitung. Iya sayang. Aduh. Apa sih? Apa sih? Saweramu ku hitungan kok engko. Aja kok hitung. Iku mang gak ngitung saweran, ngitung duit pancake. Ini benar Bapak Taji. Ya, saya Bapak Taji dari Belende. Dari mana? Dari Belende. Ya, MDW. sayang, kok sayang, nggak apa-apa manggil sayang. Iya, enggak apa-apa. Kamu kan sayang aku.
Kan biyen nek sayang aku kamu itu. Oh iya sayang, aku rene katene nginep sayang. Nah, meneh motorku peken. Iya. Ya. Oh, sing Yaris koneng iku. Ya, sing kuning peken. Iya. Tapi syaratnya ditok. Apa? Ganti bane dhisik. Loh, ya apa sih? Jare aku pengen tukono gelang keroncong, tapi aku oleh nginep kene ya 7 hari aja. Oh, enggak apa-apa. Jangan kan 7 hari, 1 bulan bebas ini. Aku pengen jalan-jalan ya oleh nang kene ya. Iya, enggak apa-apa. Terus Ngono sahabate adepan, Mas. Sahabate adepan, Mas. Aduh, sayang. Aku dipukul dengan Terusno. sayang. Aku dipukul ini gimana, sayang? Terusno. kait waras. Bapak cedek. Sama. Ini. Oh, iku pembantu PA. Ya iki pembantu. Oh. Pembantu itu. Lah iya, ita itu ngono, lah kare ngono gak pengen pecat lapo. Wah, ya Nggih, ben pecat. dorong nggih. Pembantu kamu sampean. Aduh, odot. Sayang. Sayang lah kok ganas ngono. Pembantu. Nggih, dorong nggih. Ambilkan sayang. Ngelak. Ngelak, hai. Hai. Pembantu. Ambilkan air ini ngelak ya. Oh ya Tuan. Ya. Bagus. Ya. Ambilkan ya. Sayang, haus aku kan Haus? melaku rono wato. Ya. Haus. Sayang. Aku digepuk. Ya, aku digepuk yang kedua ya. Lah kalau sampai kodon. Loh, Loh, loh. maling. Maling. Loh, ya apa tawuran? Loh. Oh, sayang. Acarae suwe. Sikat. Kon tiba ndok kene kon. Lho kene omahku e. Tak doleki nang warung. Tak doleki nang sawah gak kepenek kon tiba ndok kene kon. Lah kene omahku kok dadakno. Mami. Wes aja mami-mamian. Lah apa bodyguardmu kaya bunglon-bunglon iku mak gawa. Penoku kurang ajar. Duwe anak wedok kurang ajar. Ngerti yo kon ndablek ngene iki biyen tak urupno LPG 3 kilo. Lho ya gak apa-apa LPG saiki larang. Langka yo, langka. Mending aku Usah kakean takok. Ya, prejengane iki Dadi iki sing nyolong, Bok. wis patenono gak apa-apa aku lillahi taala. Loh, mati kece. Mami. Mami aja dipateni dhisik. Dorong oleh Pajero. Apa? Oh, iki lho iki lho. Mambu apa? Mambu apa? Mambu inggu. Peno iku wis tuwek gak ketemu nyebute. Gak ro iki zamane Soro, zamane perang nanti-nanti. Mek jek wani. Wis patenono gak usah kakek ngomong patenono. Wis patenono wis gak apa-apa aku oleh. Mi yo, aku oleh beras, oleh duit, oleh mie. Mi aja Mami, aja dipateni. Aja sayang. Menika tukono Pajero. Tukono Pajero loro.
Mikir. Kon wis diapakno ambek Taji kon. Oh, ya wis dikrokoti wong dijangani Pajero. Loh, kon wani ngerokoti anakku kon. Kon wani ngerokoti anakku kon. Timbang kon ngerokoti anakku, ngerokotana. Ayo. Sik, aku takok Rene. Rene, Nduk. Terus awakmu sampai tekan kene iki sapa sing ngongkon? Sik ta iku lho ana boy liwat boy. Boy. Jek kakean ngomong, jek kakean petah hedemon tapor iki mate hedo. Beda bada badindo bededa bededa. Mami, aku mami. Pentak apa? Dikon sapa? Awakmu lho dikon sapa rene mang? Aries. Hah? Aries. Aris. Reris. Sing ngongkon rene iku aku. Lah kok iso ngene awakmu piye? Aku lara ati nang peno. Aku utang duit gak peno gawe malah peno gawe duit 2000 termasuk ngenyek. Aku lara ati dadi tak akal karo rasa karo uco. Ngono jare soge. Heh? Ngono jare soge ya apa? Lah Pajero ku ya. Sik tas waras rek, aja dijogok-jogokno. Jerumu meneh. Ini tak terenang cupak. Kait waras aja. Iki berarti sing salah iki sapa? Mek peno anu tak pateni saiki. Sing salah Aris. Kok iso Aris? Lah ora apa kok nanggonku iku. Aku duwe bojo. Ayo, aja adu dombas kon le. Adu domba, adu domba. Cak. Ayo, sing wis ya wis sing durung ayo diati-ati. Iki mah termasuk contoh. Enten panyuwunan gending. Apa? Teko dulur dhewe Surabaya. Iya. Sopo, Cak? Teko Mas Irwan Julianto. Iki berarti Taji iki gak salah. Iya gak salah. Sepurane, Cak. Aku disalah nduk peno. Iya. Ana gending sate Bangil. Sate Bangil. Layan ono mi. Layan panitia ya? Tukang panitia. Penggemar. Ben Setia Ludruk Budi Wijaya. Monggo. Nonane Pak Langkong kang duwe tretan Madura. Rupane abang-abang coklat. Ayo bumbune brambang karo kecap. Yo rasane sedap nikmat. Yo regane murah tur mufakat. apa iki mi Sate kambing ana ngendi ana kesane ana ngendi desa kang